Aku ora sabar karo. Ayo balik yo kali go jimo. Ungkal. Heeh. Lah ndi ungkale? Ungkap gini iki ungkap. Ungkap gini tak benaroh. Lah iki apa iki? Iki lak ungkal iki. Jel-jelen yang dilesepan. Tresepan. Ungkal kono kok ora roh mas aku iki. Men aku ki ya. Ngono ya dijongkrok. Nah, jongkrokne apa kepleset dhewe jongkrokne. Wong sampean nang jongkrokne aku. Kalau bengi nang kono kok malah. Ungkal malah yang balik kok malah. Ya rasa jongkrokne lah. Lah kok ngono. Jongkrokne apa kaya ngono. Ya rasa jongkrokne lah. Jongkrokne apa ungkal. Kono kok pangah jimo mulek kan jimo ungkal. Ayo cepet kita balik malah. Iya. Aku ora sabar karo.